Halo, berjumpa lagi bersama saya Wong Ganteng Sak Donya. Mohon maaf untuk tidak menyebutkan nama dan identitas. Bagaimana saya bisa membanting? Aku kan aku finishnya kan bulan 4. Langsung ya, Mas. Aku Langsung gimana nih? Langsung satset satset buat buat buat. Langsung satset satset buat buat. Gimana nih? Aku kan udah pernah telepon sampean. Nah, terus aku kan finishnya bulan bulan 4 tanggal 8 bulan depan. Nah, terus majikanku kan belum dapat penggantiku. Terus kapan hari kan sampean nyaranin aku kalau kalau majikan mau tanda tangan lagi itu nanti apa namanya? Kalau aku mau cuma butuh, majikanku butuh beberapa bulan dan Extend. Aku statusnya indeterminate. Ya, Nah, terus sampean kan kasih saran lain, extend visa. Visa kan? Aku udah 3 minggu ngono ki, Kak, turunnya kapan ya extend visa ki? Visa ini turunnya wis 3 minggu, deg-deg serang. Mbak, kalau data itu sudah masuk, ya, saya tak kasih tahu sama sampean. Sampean itu nggak usah kancong. Halo? Ya, denger. Kalau data itu udah masuk, nggak usah kancong. Jadi gini loh. Oh. Sampean nggak pernah nonton kontenku lagi yang lain. Jadi gini. Kalau seandainya sampean lewat tapi sudah proses, kecuali pertanyaannya ini kalau belum diproses loh ya, aku nggak ngerti. Sing extend iku sampean dhewe, majikan dhewe, opo agent? Aku nggak ngerti sing extend sopo ya. Kak. Aku datang langsung ke Nah, imigrasi. Sampean kan nge-extend sendiri dan sampean yang menyodorkan datanya sendiri. Sampean sing ndeleh dhewe. Jadi gini, kalau nanti sampean itu misalnya sampai hari hanya sampean itu ternyata itu visa belum turun, gak usah bingung. Kalau sampai nang pasar, sampai nang opo, sampean misalnya dicekel polisi misalnya, sampean cing engkoi, kasihkan aja, ya. Terus habis sampean kasihkan aja, kemudian dia akan telepon bla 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 nang imigrasi. Gue mesti jawabannya oke, nggak ada masalah gitu. Kalau dia jawabannya nggak ada masalah ya. Kalau dia cross check, nggak, dengerin aku ngomong dulu. Masalah ya? Dengerin aku ngomong dulu, dengerin aku ngomong dulu, aku belum selesai. Oke, Ah, sorry, sorry, belum sorry. selesai ini. Yang kedua, kalau ternyata sampean diciduk ya terus bermasalah, itu tadi kalau nggak bermasalah terus dikembalikan, silakan jalan, silakan. Itu nggak ada masalah. Kalau ada masalah, sampean kan di bawah majikan. Ngerti nggak? Sampean ada majikan, sampean sudah memproses extend sampean. Kalau sampean ditelepon di kantor polisi, ditelepon lo majikan. Ya kan? Majikan yang bertanggung jawab atas apa yang sampean ada-ada di sini. Jadi sampean nggak perlu khawatir. Bisa dipahami nggak? Majikan yang akan bertanggung jawab. Telepon aja majikan. Kalau nggak ya duduk manis aja di kantor polisi. Slow-slow, woles, gak usah nyambut gawe. Aku dicekel polisi, dadai, singsang, selesai. Paham nggak? Si A. Oke, paham. Si A, pertanyaan saya apa meneh sing dikancongno? Woi. Arek-arek iku bodoh ruwet. Iya, wedi nek ditangkep polisi, deg-deg ser. Lah ya saiki tak ceritani nek ditangkep polisi ngono ae. Ya, Gak wes. usah Nek ngono kan deg-degan. paling gak wedi toh. Lah, gak usah deg-degan. Wong sampean ada yang jamin. Sampean ada majikan. Ya kan? Sampean resmi. Sampean bukan OS. Ngapain takut? Come on. Ini tolong jadi kasih tahu teman-temannya di luar sana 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 nek extend visa nggak beres-beres atau nggak dadi-dadi, nggak usah bingung, nggak usah sumpek. Tapi ya jenenge menungso kadang-kadang nggak yakin nek dikandani koncone. Paham nggak? Lah iya, iya paham. Wes, sapa meneh? Ayo, bingung apa? Iku sing ini sing pertama ya. Ya, Ini wes. sing kedua. Ini kedua. Oke, sing kedua, tak rungokno. Ah. Itu kan aku extendnya sampai bulan Agustus. Nah, kalau misalnya selama extend, wes yo wes imigrasi wes selesai ya, visa baru, visa sing extend itu keluar. Terus nek misalnya aku pergi ke Makau gitu nggak bisa nggak? Bisa. Bisa, sampean ke Makau bisa, balik ke Hong Kong lagi bisa. Karena visa sampean masih ada sampai Agustus. Tapi kalau setelah tanggal Agustus itu sampean jutking balik mana wis gak iso. Oh. Itu sudah beda aturan. Berarti masih bisa jalan-jalan ke Makau. Oh, pasti. Nggak Oke. usah khawatir. Terus ada lagi, kan rencananya mau balik lagi ke Hong Kong kan? Nah, kata itu bisa calling visa atau harus proses lagi lewat PT. Nah, saiki pertanyaanku ngene. Nek iki wis balik, sampean sudah selesai dengan majikan itu kan, terus sampean mulih kan, iya kan? Kalau sampean mulih, terhitungnya itu oversea, Mbak. Kalau oversea itu balik ke PT. Nah, berarti kan balik lagi ke PT. Masuk ke PT. Jadi masuk ke PT proses semuanya. Tapi kalau sebelum sampean pulang, sampean cari majikan dulu, ya kan? Cari majikan dulu. Setelah cari majikan terus tanda tangan, ya kan? Ada yang tanda tangan terus habis tanda tangan disuruh pulang, bukan disuruh pulang, tanda tangan dulu, ditunggu sampai akhirnya majikan oke, baru bisa turun, baru pulang. Ada yang bilangnya seperti itu. Tapi kalau ada agent yang mau, ya kan, sampai tanda tangan majikan terus mulai. Jadi tanda tangannya itu di Hong Kong. Itu itu draftnya sudah tanda beda. Di Hong Kong nanti terus apa masuknya ke imigrasi nunggu aku pulang keluar dari Hong Kong gitu? Enggak, sudah tanda tangan di Hong Kong, diproses sama majikan ya sampean pulang loh. Nanti bisa turun sampean balik. Oh. Bisa dipahami nggak? Tadi kan aku kan tanya sama agent, agentku. Terus? Dia bukan langsung agentku sih, kayak orang Indonesianya gitu loh, kaki tangannya si agent. Nah, terus dianya bilang katanya aku kalau apa namanya extendnya tuh selama 4 bulanan. Itu jadi aku harus lewat PT lagi. Nah gitu tadi aku hau ganjona. Si. Extendnya lewat PT lagi, potongan lagi ya kan gitu. Extendnya seta. Extendnya lebih 4 bulan nih piye maksudnya? Aku kan extendnya 4 bulan kan, dapat dari imigrasi kan aku dapatnya 6 bulan toh. Terus finish kon sebelum 1 Mei, jadi aku masih dapat yang 6 bulan itu. Terus sama aku kan ditanya sama majikanku, kamu maunya pulangnya kapan? Aku mau pulangnya pertengahan Agustus. Seta, iki beda meneh iki. Sampeyan iki kok prosesnya bar Agustus apa sadurunge Agustus? Yang mau saya tanyakan itu dulu. Proses apanya? Proses ke Hong Kong, balik lagi ke Hong Kongnya. Kan sampean sudah selesai dengan majikan itu kan, otomatis. Kalau baliknya ke sini ya aku saat sebelum Agustus itu kalau bisa aku ya cari majikan baru. Kalau sampean posisi extend, sekali lagi posisi extend, sampean itu untuk menyelesaikan extend itu harus keluar dulu loh, Mbak. Lah ya makanya itu Asin tak pertanyakan aku apakah bisa calling visa atau harus lewat PT lagi gitu. Nah, sampean maunya pulang Indonesia apa keluar hanya keluar Hong Kong aja? Kalau sampean maunya pulang Indonesia, ya pulang Indonesia. Kalau mau kalau pulang keluar aja ya keluar ke Makau kan bisa. Oh, aku mau pulang Indonesia. Nah, si Makau ini mau mek pengen jalan-jalan mek sedino. Bukan. Ini bukan masalah jalan-jalan ke Makaunya itu. Setelah sampean selesai extend ini loh. Oh ya, setelah selesai extend itu aku mau balik lagi ke Hong Kong cari majikan baru. Lah iya, pulangnya ke Indonesia kan? Hah? Pulangnya ke Indonesia apa enggak pulang dari extend itu loh? Setelah masa extend itu loh. Iya, setelah pulang setelah extend itu kan bulan 8. Terus? Nah, mulai Indonesia. 8, setelah bulan 8. Terus mulai Indonesia. Oh. Nah, berarti sebelum bulan 8 cari majikan dulu. Oh. Ngono loh. Cari majikan dulu sebelum bulan 8 terus tanda tangan. Biasane sampean karo agent kongkon ninggali duit. Berarti kayak calling visa gitu. Ya intinya kan sampean kalau dibilang calling visa itu budale wonge nang Indonesia, Mbak. Kalau sampean itu nggak calling visa, sampean wonge nang Hong Kong, sampean tanda tangan nang Hong Kong. Nek calling visa wonge nang Indonesia. Paham nggak maksudku? Oh, paham paham. Oke. Berarti sampean itu tanda tangan dulu terus mulih gitu loh. Terus diproses sama Oke. mereka. Jadi ben gak potongan. Kan karepe arek-arek kan ngono, moh potongan. Yo, aku makan makane kuwi, aku yo mau potongan. Nah, Nek liwat makane. PT kan aku bayar neh. Ya makanya tanya dulu agentnya ngurusi yang kayak gimana statusnya gitu loh, karena nggak semua agent mau kayak gitu. Heeh, nek Ah. sampean gelem. Loh yo mes, yo aku sembarang kalir gelem loh, Mbak. Wong aku geleman. Ya wis, nek kalau ninggalin uang tuh ninggalin berapa? Ya tergantung, ada yang 4.000, ada yang 1.000, ada yang 2.000, ada yang 3.000, tergantung agentnya macem-macem. Nek nek gini sampean. Nek wekku enak neh, ya sampean moro aku dhisik. Ya wis, Baru aku tak proses. Kos kos UB apa ngendi? Enggak, sampean hari apa li? Sampean jangan hari Minggu ya kalau bisa. Oh, oke, tapi minggu ini nggak bisa soalnya. Iya, hari Wis, pokoknya biasa. sampean lah. Hari biasa. Ben penak dan jangan sekarang karena sampean baru mau Agustus. Ya, nanti aja sebelum Agustus, Juli lah, ya. Oke? Halo. Halo halo ya. Nanti dibanding-bandingkan dulu, ya Mbak E. Dibanding-bandingno sih, karena aku bukan Farel, aku boleh dibanding-bandingkan. Diunda-undi, ditimbang-timbang sing ndi sing enak, gak kudu melok aku. Oke. Enak kan? Oke. Sampai aku lo enak. Ah, jelas aku yo melu sampean extend iki melu sampean lho ya. Melu saranmu iki ya. Lo yo yo jelas lo. Lah bu, kan beres toh. Buktine kan sampean next time ditompo karo imigrasi toh. Iya, tapi sam kok singge itu meco you know. Ora usah bingung wong wis mlebu. Cekel polisi yo melok. Wong polisine yo ganteng-ganteng. Kok susah amat. Ayo santai. Mbok, aku dicekel polisi. Lah lapo? Heeh, lah lapo? Iki visaku gorong medun ibaratnya. Loh, wis tanda tangan yo teleponen lo imigrasi, aku gak ngerti maksudnya imigrasi kok nyekel aku. Gak mungkin. Gak mungkin karena imigrasi Hong Kong iku gak koyo pemerintah awake dhewe. Begitu nomornya sampean dicek ya, polisine wang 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 ngomong ngono kan. Terus diinteni marang ngono dhek telepon. Oke, wis culno, mesti ngono. Jek ongoing proses arek iku. Arek iku gak OS. Wis gak apa-apa culno, mesti ngono. Nek gak ngono sampean wis WA aku kan nek gak percaya. Iya kan takutnya overstay. Aku ngerti karepe sampean, Mbak, aku ngerti. Selama sampean gini loh, kuncinya itu begini loh. Tak jelaskan lagi ya, kuncinya begini loh. Yang masih menginginkan sampean itu kan majikan toh, bener nggak? Nah, selama dia menjadi guarantor sampean itu gak mungkin urusan karo polisi sampean, kecuali sampean kriminal nyolong. Majikan sampean gak roh, nyolong nang Wai Hong kek sing dicolong ya mau coklat. Nah, itu masalah, mesti nang kantor polisi engko. Ya, wong kemarin sampean ngerti nggak wong overstay. Ini tak kandani sampean. Wis overstay 1 tahun ya. Kepingin rabi karo wong Hong Kong. Dhek arepe budal dhewe. Aku ngomong, "Mbak, nek sampean budal dhewe setor nyawa. Penjara mlebu sampean." Aku ngomong, "Piye nggak di penjara? Jaken bojomu sing ate ngrabi sampean." Aku ngomong ngono. Bojone sampean sing ape ngrabi sampean jaken. Dan kon ngomong sing arep ambek sampean bojone sampean, duduk sampean. Mlebu nang imigrasi, Kowloon B dikongkon mulih berdua, gak sih di penjara. Asik gak? Paham gak? Dari cerita saya sampean bisa menyimpulkan kan, orang yang sudah overstay aja ketika enek jek calon lo yo, jek calon pacar lo, jek calon sing nanggung lo, ibaratnya iso tidak dipenjara. Apa meneh sampean sing dikarepno karo majikan? Wis, takon apa meneh? Wis aku wis paham kok, aku melu kan sak wengi aku ki melu sampean. Ki manut sampean. Nek nek dicekel polisi telepon aku ya, paling ngetokno jaminan 500, wis biasa. Oke? Oh, oke, siap. Terima kasih ya, Mas. Semangat. Nggak usah kancong. Thank you, Nyambut thank you. gawe sing lancar, rezekine Alah, akeh, jogo sehat. Bye. Tuh, bye bye. Buat teman-teman semuanya, orang pada nggak terima, bisa nggak tahu. Tapi ini orang, menurut saya teman-teman itu baik. Jadi teman-teman nggak mau overstay itu baik dan keren, karena tidak ingin cacat rekodnya. Keep stay tune my YouTube channel and see you next video. Bye bye.